itu harusnya. Tapi ada satu kejadian di mana matinya orang syahid, kata Nabi rasah didusi. Padahal ada sebab sebab najis, yaitu kematian. Tapi Nabi yang ngendikan ya سمعنا وأطعنا. Lalu terus protes. Bedanya apa yang mati syahid sama ndak? Cek beda, cek ra beda. Wong Nabi sing duwe Islam bedakno ya pokoke سمعنا. Harusnya orang yang mati syahid pun kena sebab najis, yaitu mati. Tapi wong Nabi ngendikan suci yo. Suci. Nah, itu disebut النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم dalam semua konteks. Makanya masyhur ngendikan, mulane ki aja ngaji fikih tok, kudu setengah apal Bukhari nak dadi ulama. Ben roh nak utekem lu kadang beda mbek uteke Nabi. Dan sing kudu dibengkel ya utekem, aja uteke Nabi, ngono lho maksudnya. Lho, Nabi ku unik lho. Lho, kula niku mboten sombong, kula es kecelok cerdas. Iku kadang iku kagum tenan. Maksudnya iku apa ya, logika nubuah itu beda sama logika utek-utek. Kemudian utek wis kecampuran LSM barang malah kacau. Misalnya gini, tak contoh. Ya, misalnya contohnya ini, kulo niku melarat misalnya. Melarat, terus ketika proses melarat itu ditulung Mustafa, Rukin, Woe, ditulung terus. Nanti aku sugih. Bareng aku sugih, aku nak duwe duit tak kekno Mas Abu. Ya saya ngerti duit tak kekno Mas Abu. Lah, terus Rukin mbek Mustafa ini kena pembisik-pembisik. Wah, Gus Baha anti sejarah, anti masa lalu. Mau melarate mbek kita-kita kok bareng mapan ini abu. Mana mapan terus digo wayuh perang malah cangkeme do didi. Mergo ana kiai dhisik salami templek terus bareng wayuh nyalim templek leren. Alasane wong wong nyata ya, ora fitnah, nyata ya. Perkarane salam templek asem ae, memang saku dienggo nggih pondok ta apa, jebule dienggo wayuh kene sing nyalami templek ra wayuh kono. Iku langsung dinten. Wis jogeman ngono mbek aku kualat. Tapi ana kiai sing nasibe ngono. Ya kiai sing latihan, sing papan atas iso ora. Nah, Nabi itu biasa seperti itu. Saya ulang lagi, Nabi itu seperti itu biasa. Ketika diprotes, logikanya kan gak masuk akal. Mestinya yang punya masa lalu sejarah luwih diwongno, mergo sing kanca kerja, kanca golekno duit. Tapi Nabi ndak nak ngamal nih Mas Abu, sing loro iki dibarno. Wah, itu sahabat nggak kuat, akhirnya protes. Singkat cerita, itu yang masyhur itu tarikh. Nabi ketika miskin diusir dari Mekah, sing rumat sapa? Orang Ansor. Wah, dibiayai sak sahabate, sak muhajirin dibiayai kabeh wong Ansor. Tapi ketika Nabi mapan dan sudah Fathu Mekah, Mekah dikuasai Nabi. Itu kalau ada kelebihan uang atau kelebihan dikekno wong kafir Mekah, dikekno wong Mekah sing melarat-melarat sing utawa ya ora melarat tapi jaluk. Dikekno. Akhirnya orang-orang Ansor kan yang tentu yang nggak dewasa itu komplain. Kalau melarat sama kita, nak sugih eling keluarganya. Karena orang Mekah itu keluarganya Nabi. Nabi dengar itu masyhur itu. Nabi dengar itu dan Nabi gak tersinggung. Seorang Ansor dikumpulkan semua, masyhur. Ternyata logika nubuah gini, wong Ansor ora biasa ngamal mbek Nabi. Ngamal itu mesti diganjar, ngamal, memberi, menolong. Ulang lagi, jenenge ngamal lah berarti memberi, menolong, mengamal. Keren gak? Keren, heroik. Pangkat sing wis heroik memberi iki terus wae, Cong, nganti mati. Lah, nek kowe njaluk tak kei, berarti kowe zaman ngamal njuk imbalan. Berarti pangkatmu ini heroik, saiki murahan, heroik, saiki arep-arep. Iku nubuah wis ora ngarah wong diutek ngono agak nabi. Akhirnya wah, lho iki lho bar heroik kok turun pangkat. Tomak ngatok. Isin gak cara wong di selera? Lho, wong sing di selera waras biasa nulung nabi, kemudian pas nabi wis fathu, wis keren, wis sugih, kepinginnya jaluk nabi. Isin gak? Puluhan tahun jadi pahlawan, pas nabi sepuh kowe ngem nabi gak ile dhisik kan tau tak kei. Isin gak? Wong waras lah maksudnya iki bakas. Lah, nabi gak kepengen wong Ansor sing wis keren ngono iku di pangkat jaluk. Sangka ngekeki kok guri-guri di pangkat jaluk. Nangis wong Ansor, nangis, sadar betapa otak mereka itu gak sebanding dengan nubuah. Wes sajongke sing biasa ngekeki biasa malah terus wae nganti mati. Kowe apa ora isin imanem sing wis seneng nabi, saiki aku dadi nabi mbok jaluki. Berarti mbok konversi dadi materi. Kok ora isin wong wis mbok kekno aku iku. Kowe golek ridane Allah mbek Rasul, toh ya ora tak nggo kepentingan pribadi, nggo gawe Masjid Nabawi, Masjid Quba, macam-macam. Kok terus saiki aku sugih mbok jaluk meneh? Padahal sugihku kok Allah. Kon gedhekno Islam. Nek aku gedhekno Islam ya tak kena Mekah-Mekah iku ben gelem Islam to, Islam sing mualaf iku dadi apik. Nangis. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا بمحمد نبيا ورسولا رضينا قسمة terus masyhur. Pun Nabi, kula ridho, pun jangan atur piye mawon kula ridho. Ya, tapi wong saiki kan pikirannya LSM kabeh. Ngrasa akrab ra dijak lunga tersinggung. Misalnya aku akrab mbek Ruhin. Ruhin yang melarat, sarapan tak kei, duit tak kei misalnya. Bedino awor aku. Bar seminggu aku lunga Jakarta nggo Innova cek kosong. Kok ora tak pamiti. Konco kok ngono. Wis betul di rumah itu cek gak terima nak wong Jawa. Kowe di konco akrab, melarat cek sugih iku kaya majikan. Lunga ora mbok jak tersinggung. Akhirnya kene konco tapi ngeke alasan, sepurane ya aku lunga tapi ra ajak aku mbek bojoku. Misalnya ra mbek bojoku, sepurane ya aku kesusu. Mulane jari Imam Syafi'i, konco top ku konco sing ra perlu penjelasan. Ada perlu penjelasan ku gak konco. Perkarane modale suudon. Lah iku ning Jawa niku hebat. Sing suudon itu dianggap cerdas. Iya ya akrab kok ditinggal. Jadi duet kebodohan itu biasa. Jadi misalnya mau sing melarat wong komplain, wong lunga ning Jakarta mobil kosong kok ora di. Lu ngono iku sing dukung akeh. Iya ya kanca kok ngono. Malah ngajak wong liya sing lagi kenal liya kok ngono. Jadi aneh wong Jawa. Cara akal nubuah, tapi cara akal ngene-ngene iki ya adone ngono. Lagi milih di akal nubuah mbek akal ngene-ngene iki. Ya milih akal ngene-ngene, wong akal wong kowe ra nabi. Cuma tak terangno, nabi ku beda carane. Mau kula cerita, nabi ku beda. Jadi ora kena ditebak. Lha iku barokah maca hadis. Kowe roh nak cara berpikir nabi ku beda. Terus masuk akal, gak usah diangen-angen, masuk akal. Ya tapi kan angel dia akal. Terus contoh meneh. Nabi ku nak ana wong kok mulya banget. Itu jarang dikei itu. Jadi Nabi itu kan kancane jenengan kok ora tak mbok kei, sing iku Islam anyaran mbok kei itu. Imane dekne iku iman sing kuat, mentale memberi Islam. Nah, iki mentale lagi ingin mendapat dari Islam. Mulane tak kei أتألفهم على الإسلام. Mulane ning zakat termasuk sing digawe adalah والمؤلفة قلوبهم. Ora ono ning zakat kok للعلماء العاملين والأولياء المخلصين, ora ono. Saiki ora kayak salah kaprah, malah ulama e zakat إنا لله وإنا إليه راجعون. Ono إنما الصدقات للعلماء العاملين والأولياء المقربين والشهداء والصالحين ya ora ono. Iki kan orang-orang keren, kudune dengan Islam memberi, kok malah mbok latih mendapat. Tapi ilmu koyo kula ini wis langka, padahal mesti bener. Ora mungkin bener kan mesti mungkin kula mau nerjemah apa sing didhawuhno Nabi teng hadis-hadis sahih. Itu nubuwah, beda cara berpikir Nabi itu beda. Terus kedua, Nabi itu punya kemampuan akal yang susah menerima nubuah pun, nak Nabi nerangno itu jadi gampang. Nah, itu memang kemampuan disebut أوتيت جوامع الكلم. Saya itu punya kemampuan memaksakan kebenaran ke otak manusia dari Nabi. أوتيت جوامع الكلم. Misalnya gini, itu masyhur, saya teruskan cerita tadi. Ketika Mekah itu sudah kebuka dan Nabi itu nyaman di Mekah, nyaman sekali karena memang kampung halaman, kelihatan asik, ketemu misanan, minduan, ya pokoknya asik lah, happy. Orang-orang Ansor mulai khawatir, dulu Nabi diusir dari Mekah kan karena lemah. Sekarang Mekah sudah dikuasai Nabi, pasti Nabi nanti kerasan ke Mekah dan tidak mau kembali ke Medina. Terus kata Nabi, dengar itu ya nggak tersinggung. Terus kalau ada uang kelebihan ya dikasihkan misanan minduan orang Mekah, orang Medina nggak dikasih sama sekali. Ketika itu dipergunjingkan, terus Nabi dawuh lucu Nabi. Ya dawuh ringan nih. Jong, delok wong-wong sing tak kei wedhus, bar mulih nggawa wedhus, sing seneng dhuwit tak kei dhuwit ya mulih, sing seneng unta tak kei unta ya mulih. Engko kowe mulih nggawa aku. وترجعون أنتم برسول الله إلى رحالكم. أترضون أن يرجع الناس بالشاة والبعير وترجعون أنتم برسول الله. Wong wong Mekah bar tak kei mulih, tak kei mulih. Terus kowe kok mulih nggawa aku mara Medina. Kowe milih ndi, nggawa wedhus mbek nggawa Rasulullah? Wah, gue milih gue jenengan, pun gak kabeh pun. Artinya apa? Akhirnya orang Ansor sadar. Bahwa mendapat Rasulullah itu enggak terbandingkan atau tertandingi oleh materi. Mulane Rasulullah akhirnya bakdo Fathu Mekah kembali ke Medina. Wong Medina seneng. Wis donya kekno Mekah, Nabi. Itu penting kula untuk jenengan. Ini akal nubuwah lah. Cara akal LSM, cara akal sampean kan yang berjasa banyak ya nanti mendapat banyak. Mana partai politik tambah kudu untuk akeh. Ngamal sithik kepengen entuk akeh, meneng ngamal akeh. Nah, teori seperti ini, nubuah ini diwaris Abu Bakar radhiyallahu anhu ketika beliau jadi khalifah. Kadang orang Islam anyaran itu sekretaris negara. Sing ahli badrin, sing suwi berjuang malah cara saiki mau RT, bu RW. Do protes, ya ana sing protes. Ini gimana? Jadi Abu Bakar, mulyane wong Badar iku wis mulya indallah. Dadi jabatan dunya iku wis ben dipek-pek wong sing rai-rai dunya. Itu nubuah. Sehingga orang biar terlatih dengan derajat di akhirat. Lah saiki gak Kang, wong dilatih derajat dunia. Misalnya ngeten, contoh sing paling gampang sing kula lakoni, wong kabeh wong saleh sak donya nglakoni. Kowe anggere bengi kan sujud. Paling gak salat isya lah, nak tahajud gitu ora, kowe isya lah misalnya. Isya kan yo bengi, napa? Isya kan yo bengi. Ketika kita sujud, itu nikmat yang luar biasa. Dan itu kenangan terbaik kita saat di dunia. Saya lagi, itu kenangan terbaik kita saat di dunia. Kemudian ada negara maju kayak Amerika, Donald Trump ora tahu sujud. Kamu nggak pernah terlintas kalau mereka itu a'dhamu minna, lebih agung, lebih keren ketimbang kita. Karena kita sujud, mereka tidak sujud. Sehingga dengan cara berpikir seperti ini kita nggak pernah terlintas mengatakan misalnya Singapura lebih baik ketimbang kita, orang kaya lebih baik ketimbang kita. Karena kita dari awal nganggap derajat akhirat itu segala-galanya, yaitu kita ditakdir menjadi orang yang sujud atau orang yang iman kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Dengan cara berpikir seperti ini, kalau ahli badrin itu sudah, ahli badrin itu kan diapresiasi Allah lewat Quran bahwa kamu pasti diridhoni Allah. Dengan status seperti itu ning dunia CRT, CRW, cek pengurus ranting wis gak terlintas tersiksa. Mereka yang sudah bangga dengan ahli badrin jangan kamu rayu. Melok perang kok jebule ketua RT, minimal kan pakil perdana menteri. Ojo latih ngono. Akhirat sing walal akhiratu khairul laka minal ula kok terus mbok latih ula. Misalnya kayak kula ngenten, kula misalnya kecelok wong alim. Kok misalnya kula dadi RT ora tersinggung, meskipun lurahe ruhin. Cara kula biasa wae, ben donya pek ngono. Barang donya pek wong kriting-kriting ben. Tapi kita ini ndak, kita sekarang zaman akhir lucu, tambah ngerasa soleh, tambah ngerasa kudu entuk akeh. Lho kok aneh wong soleh kok orientasi nang akhirat malah dunya. Jadi zaman akhir kok kacau. Tapi ya pantasnya kacau pancen zaman akhir. Nah, gak masalah pancen pantasnya kacau. Tapi kan lucu, kita ini katanya soleh, orientasinya akhirat, tapi nak dunya kudu entuk paling. Lalu solehmu atas nama apa? Ning dinggon wong soleh orientasinya akhirat. Masyhur dawuh wong soleh-soleh dhisik. Radina billahi qisman apa lana ilmun walil a'da'i malun. Tapi sekarang enggak, orang itu dilatih mengkonversi kesolehan akhirat dengan mendapat dunia. Itu bahaya kan, nganggo kelangsungan Islam bahaya. Nanti orang itu enggak latihan ikhlas. Dicara kula ngeten iki. Kula nak kiai ini jenengan. Kok misalnya untuk salam template 200.000, mubalig sing ra kiai mut sangoni 2 juta, kula ya ora tersinggung, wong barang dunya wae. Memang harus dilatih seperti itu. Kalau saya sudah nikmati mulang mari ridhane Allah. Ya wis mulang mari ridhane Allah. Cek entuk donya cek ora wis seneng wong mulang mari entuk ridhane Allah. Bareng mulang wis suwi puluhan tahun krungu ana mubalig mau pidato 2 jam entuk 2 juta, grembang mestine ra aku. Lho iku ulama opo iku dadi PHK iku nak ngono. Nek wis ulama wis bangga mek mulang mari ridhane Allah titik wis. Nek golek ridhane Allah ya wis donya dianggap sepele. Kudu dilatih. Aku nek ngomong tok lok ngene iki ora paham-paham. Ajane aku ora seneng ngamuk. Tapi nek ora diamuk ora paham ya wajib ngamuk. Mulai Nabi Musa itu faraja Musa ila qaumi ghadban apa? Asifa ghadban itu marah besar. Kamu mati diterangno gak paham. Saiki ku wah kacau. Misalnya kowe Quranem fasih, makhrajam fasih. Mbok mulang musola santrine loro. Ana ora pati fasih nggih TPQ gede, lewaris wisudane gedhe entuk duwe akeh gremeng. Gak fasih kok dihormati. Lah kowe fasih golek ridane Allah apa golek duwe? Lah golek duwe ngomong. Bareng kon ngomong gak pantes isin. Nah isin ora usah ngomong. Aneh-aneh. Ikhlas kok ora menisan. Jadi nubuah itu kalau nikmati ikhlas itu luar biasa. Lah nek kowe wis derajate nubuah ngene iki, iku koyo sing disairno para sufi-sufi dhisik. Kula bolak-balik matur koyo istilah kok no Habib Syah iku. Tapi itu nagamanya orang-orang dulu. Ya kados laulaka ya zinatal wujudi ma thaba aisyi wala wujudi wala tarannamtu napa fi sholati wala ruku'i wala sujudi. Cara berpikirmu laulaka ya zinatal wujudi. Andaikan ndak kamu ya Rasulullah, ma thaba aisyi wala wujudi. Wujud saya itu ndak ada gunanya. Karena kita hidup kayak hewan, wae mangan-mangan, wae kawin-kawin. Baru kayak ajaran Nabi kita sujud ning Allah Subhanahu wa taala. Dan itu inti hidup ya sujud itu. Mulane wala tarannamtu fi sholati wala ruku'i wala sujudi. Dan andai kan ndak karena hidayat Rasulullah kita ndak pernah menikmati rukuk dan sujud. Jadi dulu lama itu nak sujud sampai diredaksekno wala tarannamtu, tarannum maknane nyanyi. Karena ajaranmu ya Rasulullah, saya kalau sujud tuh nyanyi-nyanyi. Maksudnya nyanyi-nyanyi itu sangat menikmati. Saya gak wong udah biasa sujud tapi ngeluh, tak rewangi ngene jujur rezeki angel, kok enak wong-wong sing ora tau sujud. Berarti kamu nganggap sujud itu belum menganggap lebih nikmat ketimbang dunia dan seisinya. Padahal dawuhe Nabi, somben nak ning akhirat jong kowe tau sujud pisan, iku ngalang-alangi dunia sak isine. Karena orang yang nggak pernah sujud di neraka, kamu pernah sujud di surga dan surga itu fasilitasnya jauh di atas dunia. Tapi kita sujud itu bolak-balik, terawih tok sujudnya ping piro? Ping 40, masa bianter ngono. Ono ping 40 ono luweh. Kan terawih iku 20 rakaat ya. 20 rakaat sujudnya piro? Pindho ya? 40. Iya. 40 tapi ra tumakninah war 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 war. Bingung ngomong. Kula nak terawih seneng makmum, perkarane ana salah ben takok Pangeran. Hak sujud kok ngutang, kok cepete ngono. Lah imame cepet Gusti. Jarene makmum kok nanut imam. Mulane imam yang diburu sebenarnya. Lah iya, cara fikih kan wajibu alal makmumi mutaba'atul imam. Makmum wajib manut imam. Jadi sebenarnya takok Pangeran. Hak salat cepet ra teman imame Gusti. Kula kan wajib manut imam. Hari imam takut. Imam, kenapa kok cepat permintaan pasar? Bebas hisab. Lah imam sampai gitu ya karena tahu konsumennya mintanya seperti itu. Wong jajal suwi ya langgare sepi. Wong ana ora terawih takok, sing cepet di. Ora kok sing apik di. Cepet di. Mula nate teng Lasem iku ana imam sepuh, lagi ape moro imaman Pak Fuad sing guri. Waduh, kok bayi ku suwi. Sing guri-guri langsung loh, kecewa deh. Mestine imame ku rugen jebule wong sepuh. Wah, ojo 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 pindah pindah. Kulo nganti saiki ora tau ngimami traweh. Perkara niku kula ya ora siap tanggung jawab dadi makmum wae makmum. Cara aku nak kesuwen lah ya keberatan wis. Jadi wis muga-muga tampa Pangeran ngono wis. Tapi sampean tak latih berpikir nubuah nggih, kudu latihan Kang. Mun nang ngandel kula. Ning donya mampir ngombe, awak dhewe dilengkas yo mati. Ben misale umur paling rata-rata 60, 70. Bar iku mati. Ketika kita mati, yang kita kenang di dunia itu hanya sujud karena itu perintahnya Allah wasjud waqtarib. Kita ini di dunia disuruh sujud, ora dikon sugih, ora dikon jabat, kon sujud. Meskipun kamu nggak apa-apa, punya jabatan nggak apa-apa, punya uang nggak apa-apa, tapi perintah Allah itu disuruh sujud. Dan kita sujud. Soal sugih melarat itu biasa lah. Si sugih ben sugih, si melarat tapi identitas sejati kita disuruh hidup karena untuk sujud. Kita sudah sujud. Berarti punya nikmat yang untuk membeli surga. Kemudian setelah sujud yang dapat surga kamu ngeluh perkara ra sepeda motor, perkara ra sugih iku teko eleke ngono. Berarti sujud itu merung iso wala tarannamtu fi sholati wala ruku'i wala sujud. Ya itu nubuah. Mulane masyhur. Nabi nak lagi banyak problem, banyak problem. Iku Nabi mlebu metu takok ya Aisyah, "Kenapa ya Rasulullah? Bilal kok ora teko-teko Bilal?" Terus ketika Bilal azan, nah azan Bilal kalau mau azan notok Nabi untuk persiapan sholat. Nangis Nabi seneng terus tanawwara wajhuh. كأنها قطعة شمس. Nabi terus kowe tak seneng, bar ketok sumpek diundang Bilal salat tuh seneng. أرحنا يا بلال، أرح ngeke istirahat sira نا ing ingsun ya Bilal. Yo Bilal nang salat cepet, aku kayak istirahat. Jadi Nabi itu nganggap salat itu istirahat. Mulane masyhur وقرة عيني في الصلاة, ketenangan jiwaku itu saat salat. Umate ta lagi muangan ana kentong. Waduh. Ora kok njuk syafaat iku piye? Ya tapi ora nabi wis ben ngene iki. Tapi cek bedane kakean, maksud apa? Bedane iku kakean. Kacamata baca ajaib segala ukuran bisa dipakai untuk Nyifati sholat أرحنا يا بلال، أرحنا يا بلال. Kasih aku istirahat. Nabi sebagai pemimpin besar kan ngadepi perang, ngadepi Yahudi, Nasrani, ada penggulingan, ada makar, ada orang munafik sing nang ngarepe manis burine bodoni, itu kan tegangnya luar biasa nak nuruti tegang. Tapi Nabi itu kalau tegang mlebu metu terus Bilal ora teko-teko. Bareng Bilal teko, أرحنا يا بلال, terus seneng. Udah kalau sholat itu in Nabi. Nyaman gitu, nyaman. Saking nyamannya nak maca 200 ayat kayo. Wani ke makmum Nabi, pinten? 200. Iku ana sahabat sing gambar, aku tahu jajal Nabi ku salat takbir, tak tinggal mulai nyembelih wedhus, tak beleh, tak klulangi, tak masak, aku mangan balik Nabi cek rakaat pertama. Ya jajal. Dhisik kan ora ana jam, tes-tesane ngono, ya wani ki. Mulane Nabi cara roh traweh model Wonokromo, model jejeran, model. Padahal Wonokromo wis apik. Wis standar. Pokoknya roh traweh ndi Blitar. Wah. Padahal Wonokromo Kudus wis apik wis. Blitar piro? 8 menit. 7. Wah. Iku piye wis. Iku mate Nabi Sulaiman, iku ora mate Nabi Muhammad. Rumate Yusuf sapa sing tukang nggawa Raja Bilqis Asif bin Barkhia model kilat ya. Nah kula ngoten iki ora tau iku piye karepe piye iku piye. Tapi ya coba kritik saya saiki iso ora. So wis dikomentari wong akeh 7 menit. 7 menit 7 dibagi 20. Piro iku? Min piro iku? 7 dibagi 20 piro? Sak menit 3 rakaat. Sak menit 3 rakaat ya. Lah Fatihah mau pirang huruf. Dolin. Terlalu. Makmum Nabi lo seweru wis 200 rakaat. 200 apa ayat. Nabi yo enjoy wasik sing makmum yo asing padha pahame padha saleh diame ngono. Bar do seneng bar salat. Mergo koyo wis istirahat وقرة عيني في الصلاة. Oh iku yo keren, napa? Yo nek sahabat iseng jajal. Jajal mektoni. Sinten? Salate Nabi. Nah, ning daerah kula mboten ngerti imam wis suwi, Mas. Barno sik tinggal ngopi, cek suwi iku. Tapi nyata lho, umpama kowe iku wis ora kudu sesoleh Nabi keduren. Misalnya kowe nyaman, misalnya Said Ali Zainal Abidin we. Itu beliau satu hari itu sholat 1000 rakaat. Ketika ditanya, kenapa engkau sholat 2000 apa 1000? Kata beliau itu gini. Sajane aku pengen sholat mau 2 rakaat. Ya 2 rakaat til. Bareng bar sholat 2 rakaat, ya Allah matur nuwun Gusti jenengan rezekeni sholat. Ketika orang lain dalam kesesatan, ketika orang lain menikmati kebatilan, jenengan nakdir kula nikmati kesolehan, nggih ku sujud teng jenengan. Kula syukur Gusti, terus takbir meneh takbir syukur, sholat neh 2 rakaat. Terus syukur meneh. Matur nuwun Gusti, wong wis ribet-ribet urusan dunia, urusan batil, urusan gento, kok jenengan nakdir kula sholat, syukur sholat meneh wis 6. Kulo nate jajal mau kuat 100 rakaat, tapi aku tahu lumayan nanti bang kowe, aku tahu. Aku tahu sholat ranjarang itu jadi 100 rakaat. Pokoknya sementing wis tahu. Lala rapati sewu makome ra sampai sampun. Tapi kan tahu. Maksudnya tahu gak terencana. Gak terencana sholat 2 rakaat. Kok isih kangen pangeran tak tambahi, kangen meneh tak tambahi. Dan itu ndak plagiat, artinya ora jarak kepengin keren guys, pokoknya seperti itu. Balenine ya ora iso, kudu harus isek, kudu bronto kok pangeran. Yo terus kesele nang dina kowe bayar kon 1000, 20 wae. Tapi kowe tak latih cara nikmati sholat kayak tadi. Kita ini kan pasti mati. Seorang lagi kita ini pasti mati. Dan setelah mati, yang paling kamu kenang di dunia adalah saat kamu sujud. Itu pasti. Saya ulang lagi, kita ini pasti mati dan yang paling kita kenang saat kita mati adalah kita di dunia pernah sujud. Dan itu identitas kita. Pemenang nak soben pengumuman orang-orang mahsyar. Delok wong-wong, bathuke ana cap sujud ta ora? Maksudnya ora irenge lho, maksudnya nur. Ora ana ulama sing darani masalah bathuk iku si apa? Asar sujud iku apa ireng ora ireng, mboten. Kabeh ulama darani سيماهم في وجوههم من أثر السجود iku padha mbek ayat يوم ترى المؤمنين والمؤمنات يسعى نورهم بين أيديهم. Dadi angger nur wajah iku ana nur, berarti ning donya sujud. Dadi ora masalah napa? Ireng ra ireng, mboten. Iku masalah sajadah nak niku. Sajadah to, misalnya sujude suwilah, nak sajadah wapik empuk menawa kita ora ngecap gitu ya. Kowe wis cangkem elek ora aku lho. Aku kiai tetep cangkemmu apik. Kiai sing kowe. Mak aku cerita aku masalah sajadah, kok mbok rono mester barang. Watu barang, wong hasud iku. Nggak, artinya gini loh. Nanti ketika identifikasi di akhirat, siapa yang benar, siapa yang salah, itu Allah ukurannya itu tok. سيماهم في وجوههم من أثر السجود. يعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ بالنواصي والأقدام. Jadi orang-orang pendosa itu dilihat saja sama malaikat bagian identifikasi. Bathuke ra ono nur berarti brek ning gerbong kiri. Kok bathuke ono nur, سيماهم في وجوههم من أثر السجود. Nah, dengan status sujud yang seperti itu dan fungsinya seperti itu, faedahnya seperti itu. Kowe sujud kok kesusu tangi ku piye? Wong nanti itu yang menyelamatkan kamu dan identitas kamu عند الله. Mulane kula nak sujud tuh tak nikmati tenan. Wong kula nak sujud seneng tenan. Senajan kula arang-arang salat sunat, tapi sujud kula ini kualitas A. Mergo tak nikmati tenan, matur nuwun Gusti jenengan negdir kula sujud. Ini identitas saya. Sama delok teng kitab Said Zabidi sing nyare Ihya. Oh, nak muji sujud sundul langit sampai هو كليتك، هو ماهيتك، هو قولك، هو مادتك. Sujud itu identitas kamu, hakikat kamu. Kamu dibikin ya untuk itu. Dan orang salah benar ukurannya sujud apa ndak. Bagaimana mungkin kemudian sesuatu yang jadi identitas kamu ke sujud ra betah, gak tumakninah, itu apa-apaanan. Dengan pemahaman seperti itu nganggap sholat itu kan spesial tenan. Itu disebut ولا ترنمت في صلاتي ولا ركوعي ولا سجودي. Tapi kowe kan ora. Oh. Waneh. Islam aneh, wis aneh-aneh aneh. Cara akal nubuah. Maksudnya balik iki cara akal. Wah, berhubung akal ora nubuah ya wis ngene iki wae urip sing ngene. Poso buka bareng muangan kok ana tet imsak. Waduh. Pokoke kabeh ibadah iku waduh. Bar buka aja asik-asike rokok kok ana adzan. Waduh. Ya Allah, salate kok guri, bareng imame salam wis pewencing terus aduh, cek eling kolake ning omah. Lah ngono kok ape daftar wali. Cara aku tukang inventarisir ra tak tompo, yakin ra tak tompo. Ya tapi ya kowe mati Kanjeng Nabi ya muga-muga disafaati. Engko aku tak sing matur, pun maklumi Nabi. Niku mono ning zaman akhir. Ketika orang lain wonten niklab, wonten dugem pira-pira niku teng masjid traweh. Eh, ngono gak? Dadi zaman akhir rusak nggih niku lumayan, pokoke lumayan yang bandingane dugem. Ampun bandingno putune jenengan Sayyid Ali Zainal Abidin, mboten kelase niku. Bandingane sing teng mriku lho dugem. Ya wis, nak bandingane ngono ya luweh apik. Alhamdulillah.